Etek ogleng dipersilahkan. Yo etek. Ola kae. Ndoro Anoman. Ndoro Anoman karo ndoro sapa kae? Anila. Karo Anila nek awake dhewe kabeh yo Anoman kabeh. Ketek kembar. Anu jarike kaya lapangan catur ya, Mas. Iya. Asine iki ketek iki ganteng kok iki. Halo, Tek. Siap, Tek. Cek, Tek, ngenteni musik ya, Tek, ya. Ini iki budaya ketek ogleng. Nggih. Thank you.
Gusti.